أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Ayat ingkang nampi kita sedikit bukan ayat ini datang ayat ini terakhir dalam Allah ning akhirat niku ana sing wajahe ireng tunteng reget weteng, ana sing wajahe putih bersinar diterangno ning siji hadis padange kaya padang separone esuk jam 09.00 padang wajahe wong apik. Wong sing wajahe putih padang iku berarti wong sing mukmin, wong sing selamat nampa kitab saka tangan tengen. Wong sing wajahe peteng niku berarti wong kafir nampa kitab tangan kiwa. Wis kesiksa, disiksa awake ya disiksa batine. Mergo bareng wis mlebu neraka iku dioleh-olehno, ora ana sing rene dioleh-olehno. Akafartum ba'da imanikum, wis mlebu neraka dibuwediki, dibuang, karo dipadoni malaikat. Tekem iki yen wis iman lho. Kok iso kafir iki pinuk ya nek ngene iki cara bahasa kita ngoten. Disiksa ora terus direk-rek malah dipadoni, dinyek, dipaidu, di getak-getak. Carane nyeret nang neraka ana sing
diseret kanggo sirahe diusep-usepno ning ngisor ning geni ning ranten ning lemah-lemah kok geni. Iku disebutna ning surat Al-Qamar yauma yushabuna fin nari ala wujuhihim dzuqu massa saqar. Sebagian wong kafir diseret kanthi wajahe iku diasap ning ngisor ning lemah ning watu ning geni. Ayate ngoten. Ora sing lah nyendal iku nek ngono kalau diseret gunggungane ana sing diseret sikile niku disebutna nek surat Ar-Rahman yu'raful mujrimuna bisimahum fayukhadhu bin nawashi wal aqdam disebut surat Ar-Rahman. Sampai ning akhirat iku lagi ning arep pasar iku wong kafir wis ketok saka kandhane diketahui yu'raful mujrimuna bisimahum ayo qul bin nawasi wal aqdam disendal ana sing saka mbunggurane diambak ana sing saka sikile diseret ana sing disaut gantol sing ning dhuwure sirat sarane ngono diterangno nek sirat kuwi sing iso ngliwati ning wong iman tok wong kafir ora iso nganti iso liwat nek manuk disaut gantol ana kalalik gantol kaya pancing sing budine ra iso ora gedine sing iso gedine Gusti Allah terus mubah mabit ning isore sirat gantol wong-wong sing liwat sirat iki wati jembatan adohe sirat kanggone wong duraka niku adohe lakon nek sing terangno 3000 taun iki sak pira itu ora tahun sing 1000 tahun munggah sing 1000 tahun mudhun sing 1000 tahun datar wah alam sepira adohe sirat niku kanggone wong kafir cuman kanggone wong iman sing biasa ngaji ngeten iki bedane tak terangno jamaah wis ngono ayat Quran terus ngono keterangane janji 6 kautamaan di antarane sampeyan liwat ning sirat ning wat kaya dene kalbar il khotif kaya dene kilat sing berkelebat dadi mlane awake dhewe ngaji ngeten iki sing tunggal wae swarga sing swargane iku dipadakno perkara rong donya rong donya lek isine dikeh ora sementara bapak ini kan sugih relentan sing ora mulih liur nek mbah anggere itu kan iso benake sing ditokno apa wae nyemil enek ngombe enek wong sing dibutuhno saiki kan sing nang ngarepe iki dene iku mbah yo sik urip saiki iki iso disering nek nyendal dadakan ngene urip alian nggon sing penting saiki seneng ngono wae lah nek akhirat ning masar mau wajah ana sing paham malah dinaswadat wujuhum akabar bangta imanikum terus dimulai malaikat kowe biyen wis iman wis percaya saurunge Nabi Muhammad diutus wis percaya wong Yahudi wis malah kafir biyen sampe rombongan ngaji para santri para kiai kok iso malah blekesu mursal neh malah musuh neh akhire ngantek mate kowe mlebu neraka dimeleh-melehna malaikat dadi wis disiksa zahire ya disiksa batine malah ditutaki malaikat terus ayat terakhir ini ngomong wa yuridul malil alamin kan Gusti Allah ku nyiksa ora kok dolim ora kok ngani moyo makhluk e mboten awake manusia itu dititano nang donya wis diakal iso mikir ijeh diparingi utusane Nabi ijeh diparingi ayat sing iso diterangno Nabi duwe pewaris para ulama para kiai wis dituturi dikai kebebasan sakarepmu tapi kowe kabeh bakal ana undu-unduane akhirnya tetap bandang tetap duraka mulai disiksa orang Gusti Allah zalim ayatullah natluha alaika bil haq wis diwaca kanthi gamblang kanthi bener
diterangno, ora manut malah dimungsoi. Mula menapa siksa ora mergo Gusti Allah zalim. Terus dilakuno ayat sing niki wau. Di mana ini mungkin kita terakhir melih. Walillahi lan iku tetep kagungane Allah lan tetep kedue Allah ma utawi barang-barang. Bisa mawati kang ing dalem pira-pira langit wa malan barang-barang bil ardi kang ing dalem bumi. Wa ilallahi lan maring Gusti Allah turja'u bakal dibalekake apa al-umuru pira-pira perkara. Ayat iki nek diwaca terjemahe kira sederhana. Nek diterangno sing gamblang ora mengko piwulang sing rada mengenal ning ati. Nilai mafus samawati niku ning Quran kan pirang-pirang. Nek apa di bulan bali kok ngelingno nang menungso, nek kabeh isen-isene bumi, isen-isene langit, ya ana lintang rembulan, ana gunung nang langit ya ana langit, ana gunung, ana Sidratul Muntaha, ana bumi sak lautane, sak isen-isene bumi, sak gunung-gununge kuwi Gusti Allah. Sak menungso ning Gusti Allah. Mula sering diilangi ning Quran iku lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi iku ning Quran akeh. Mergo apa? Mergo manungsa iku sering lali seneng ndaku. Nek ning Yasin sing jenengan jare maca kawatan bali. Menika wa khalaqna insana nahnu nalaha malikun kali nek mati gampang mati kali. Nek iso iki ceritane kabeh sing bumi. Kabeh dadekno bahum laha malikun iku awal ayat piye kaya apa nih anak kene yo dilali yo. Wala wingi sore iku tak ngelingno pedul aline. Wingi sore dhuwure sing akhir ayat bahum laha malikun iku lho. Ala masalah ama BIT kaum laha malikun iku lho mulai ayat piye aku ya dilali awalan ya karena halakna wiulang iki sore meneh iku lah wis pokoke kuwi wae buka bahum laha malikun terkudu daku manusa senengane daku sing barang iki sore lan paminha kubum dadi kewan wedhus sapi iki ditundukno ning manungsa paminha kubum sebagian dadane tumpahane paminha kubum kuwi ya awalan ya ana khalaquna lah ngono perkara lagi kabeh awalan ya ana khalaquna mimma amlat aidina an'aman fahum laha malikun. Ya duwe lali sik wong tapi pas eling dan sakurane kabeh. Wong juga gelem mikir to piye. Bahasa kita ngono. Aku iso Gusti Allah wis gawe kanggo menungso tak gawekno raja kaya wedhus sapi jaran wedhus sak panunggalane. Bi aidina lawan kekuasaanku wa hum laha malikun senengane wong ndaku ngaku sapiku, dusku, tekku. Nek telek ora muni telekku, sing apik kok didakku. Jajal nek Brahman sing wong mulane kene sapa? Tau di Brahman ate ya istimewa. Nek mulai karo di Brahman mate ngene kok. Iya. Nek iki telek nek nang dalan yo ngono. Bah, ngono kok dimati. Sing dibaku sing apik-apik, sing elek mudaku. Mula dielingno lillahi ma fis samawati wal ardh. Kon eling aja seneng daku-daku, sawahku, rumahku nek gawe kapan. Iki jatiku nek ngodono ndek kapan. Pariku wong buah-buah tok ngaku ya ping buah tok. Sing nukulno Gusti Allah, pariku jios pinter nek nandur. Nah, aku sing apik-apik tok. Nah, pite
gede-gede jago sapa makau jagoku nek lek langgar nek double ngopek dipel terima ora sing telekku aja lho apa tak boleh ora ngono to sing didaku sing apik-apik tok demo lek nek sing iki menungso dilekno lillahi ma fis samawati wal ardh kabeh jen-jen bumi langit iki Gusti Allah sak menungsone lek Gusti Allah. Nek saya detail terus, kayak enak nyangkiran sehat malaikat aku buat utangku, rapat dulu, bukan buat pokoknya harus entek tulis bawa. Saya hentanya anakku jadi rumah tangga orang peduli, anak suruh saya berjalan, aku pikir wayang entek musik. Saya puji ayu, nek dipeni wong piye umpamane tinggal mati. Wis ora urusan kok entek jatah. Nek wayang bali lawahi iki dene diweli sing tenanan konele kabeh bakal dibalekke ning Gusti Allah. Ya lakon apik, ya lakon elek mesti bakal dipertanggungjawabke dibalekke ning Gusti Allah. Akeh ayat ning Quran la ma bisa mawati ma fil ardi piye. Awake dhewe ben seneng aku. Mariku lembu sakiku coba dulu terus didik iku jenera gunaku ning dunya maksudnya selama sing kedunungan ya diopeni sing apik nek bagi rezeki akeh ya disedekahno para salafus sholihin ora apik-apik wong saleh-saleh biyen ora usah teko nabi ya iki kulo model tak cetakno sing sering tak Alhamdulillah Fatihah Mbah ya insyaallah lek jarane bolehku sering bolak-balik ketokno apa jenenge senengane amplop iki wong bintu enak bintu wah wis malah diamplop wong edan-edan aku gak dhewe cah-cah lho ngono lha aku ditono sing saiki kuasa iki jan anak 30 tahun menang kowe dhewe carane nek amplop wong edan kok dhewe ya aku tahu pas sowan barengi wong ning bahasa Arab wong matur kira-kira bojone hamil lah bojo hamil nyuwun donga dadi wiridan nek balik ke kampung biru ngantek diodol nek besar juga usah aku gak awakne ora tak tero wis ora kok lo tak tero ora usah senengen ya ora kok tamak gak padahal ya iku kan nek terus kanggo wong donya kok suwite ora duwe motor ora duwe sepeda hotel nganti situ liya iku lakir kuwi zaman semono iki motore suwite motore nang super tak nang hotel cik suwi ra dadi mungkin bocah apa dadakno rawani apa didadakno rawani ora gelem didadakno ora kersa ora gelem ngrepotno sederhanane wong biyen ora gumun wek donya gelem dituku mobil bolak-balik bakal ora kersa itu kok mobil ora gelem kemantung ning donya awake dhewe latihan wae kabeh wae Gusti Allah lan bisa mawati ana fil mesti bakal dibalekke ning Gusti Allah kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas niki ayat niki pengalungana penghargaan kanggo Rasulullah lan umate wabil khusus kanggo para sahabat sing lakone saapi-api umat Kanjeng Nabi terus wong-wong sing anut tindak lakune para sahabat nek tafsir sawi disebutno wa'lam anna mukhatiba sing dikhotobi iku as-sahabatu para sahabat sing dilon nang surat iki wa tasbutu lahum hadha sifate kaya sesuai ayat niki dipegang teguh terus lawase al-mardiyati diridhoi Gusti Allah terus apa sing dilem lama namasaka bi ausofihim wa akhlaqihim wong sing berpegang teguh ning akhlake para sahabat lan sifat-sifate para sahabat kana mamtuhan mislahum monggo ya delem ayat niki sesuai kaya sahabat piye lek ora mau di mana sih penghargaan ketinggi-tingginya
kuntum wis ana sapa sira kabeh ana iku khaira ummatin sak bagus-baguse umat ukhrija kang den wujudake dentokake linasi maring manungsa kok iso umat sing paling apik nek apa tak muruna tas sapa sira kabeh bil ma'rufi kelawan ma'ruf kelawan perkara kang apik ma'ruf nek kaya iku kita terang gitu watan haungan padha nyegah sapa sira kabeh anil mungkari saking perkara mungkar wa tu'minuna lan padha iman padha percaya sapa sira kabeh billahi kelawan Gusti Allah walau amalan lamun iman sapa ahlul kitab wong ahli kitab lakana mongko yakti ana apa iman ana itu khairon luwih bagus lahum ketuwi ahli kitab minhum iku setengah saking ahli kitab al mukminuna utawi ana wong kang iman ana wong mukmin wa aksaruhum utawi akeh-akeh ahli kitab iku al fasikuna padha kafir kabeh. Jadi ayat ini ngalembono mengapresiasi tentang umat Kanjeng Nabi dianggap khairul umat saapi-api umat. Nah mulya-mulyane umat terutama sing dilem niku para sahabat sing sifate anut ning Kanjeng Nabi. Semono uga wong-wong mburi sambune sahabat, santri sahabat iku para tabi'in, santri tabi'in, para tabi'in. Santrine meneh para ulama-ulama, santrine meneh ulama mburi tekan sakniki anggere jek berpegang teguh tamassaka bi awsafihim wa akhlaqihim anggere berpegang teguh ning sifat-sifat tindak lakune para sahabat lan akhlake para sahabat mongko ya dilem dadi khairu ummah sak bagus-baguse umat buktine lan sak baguse umat sumbene akhirat niku umat liyane urung oleh mlebu swarga lan umat Kanjeng Nabi urung mlebu kabeh sing iman maksude umat Nabi sadurunge ora oleh mlebu swarga anggere umat Kanjeng Nabi kabeh durung mlebu swarga sing iman mula sawewe sing kaya Nabi Musa meri pengen dadi umat Nabi kita bendera Muhammad protes ae Nabi Musa protes saya senengane protes dengan Nabi Adam barang itu Nabi Adam nang alam itu protes barang Adam aku dadi kesorang-sorang loro-loro iki perkara sampean piye nang nglakoni dosa ning swarga waktu protes ae terus Nabi Adam Musa kowe iki dadi rasul dadi kalimuwa keturunan Taurat to nggih. Lah Taurat iku ambek dhisik Taurat apa Taurat iku kodim. Nang Taurat iki enek sejarahe Nabi Adam diciptakno nang ngono bakal dadi khalifah nang bumi ya nggih. Lah terus sampeyan ndek biyen nang Taurat ya ono kisah aku Nabi Adam bapake para manusa iso nang bumi kudu nglakoni dosa ya. Akhire nek ngono sing salah aku kok bahwa aku nglakoni dosa itu takdir Gusti Allah. Dadi muni takdir kuwi kena dienggo ampingan membela diri nek kanggo bingkem omongane wong tukang maidu. Aku medhu ning dunya iki kan ya takdir wis ditulis ning Taurat sing mbok waca biyen ya. Nek ngono saiki sing tak bener takdir bener maidu bener takdir Gusti Allah. Nek aku ora nglakoni dosa ora iso tekan dunya ora iso manak nang swarga iku ora ana wong fet, ora ana wong nifas, ora ana wong iblis, ora ana wong isih suci, ora iso manak. Mula iso ning dunya kudu syariate nglakoni kesalahan terus dibunuh ning dunya. Lah Nabi Musa ya protes pengen dadi umat Kanjeng Nabi. Mergo wis terang umat Kanjeng Nabi ku sak bagus-baguse umat sing iman lho. Boten dituruti
Nabi Isa dituruti mula sampai dibangkitno terakhir niku sing Nabi Isa mergo siji tugase otek-otek salib terangke bola-balik nika. Nomor loro materi Dajjal diwalik nomor loro sik nomor siji sik mari Dajjal ya kena. Terus otek-otek salib sak banjure banjur Palakrama dadi umat Kanjeng Nabi. Nek umat Kanjeng Nabi terus itu disarekno carane umat Kanjeng Nabi nek Medina. Ana ruangan sak ruangan sing urung dinggoni niku mergo pengen klebu kaya umat. Swarga oleh dinggoni umat Nabi mulai Nabi Adam nganti Nabi Isa sing iman-iman angger umat Kanjeng Nabi mlebu kabeh. Terus ana keutamaan pirang-pirang sing mlebu tanpa hisab. Ana nek diterangno nalika dina kiamat wis nek maksar iku ana patang golongan umat Kanjeng Nabi uyul-uyulan disik-disikan ape mlebu swarga tanpa hisab wis diumumno. Siji golongane wong sing mati syahid. Loro golongane wong sing haji mabrur. Nomor telu golongane wong sugih sing lomo. Nomor papat wong ahli ilmi wong alim. Niki sering di wacana berbahak itu ada akhirnya disebut kitab ini kan neng Durratun Nasihin. Pertama wilayah apa disi-disian terus malaikat diutus berjalan dan nyedaki pengatur. Singkat cerita terus dikakoni lah. Pertama orang sing mati syahid kowe nanti kang tepak oleh cara bahasa dunia apa mlebu swarga lha apa keutamaan kok iki mlebu swarga ki apa aku mati syahid berjuang fisabilillah lha kowe nek iso ngerti utamane mati syahid itu ganjarane gede sapa sing ngedono aku diulangi Mbah Yai kae kok paling kae yo aja ngono sing ngedono kok kowe akhlakmu ngono dhisik kowe kudu keri kudu duwe ada ngomong wong sing mulang kok disiki. Akhire kene yo mati saya karo alim. Ya nomor loro wong sing haji mabrur, kowe kaya apa mlebu sang ngomong aku haji mabrur ya Kak, malaikat. Terus bahasane awake dhewe ngoten. Lah kowe iso ngerti ya sing ngomong yo Mbah Yai kae yo jose mau sing kudu ora kowe cek kene kok. Kene kabeh sing wong alim. Terus wong alim mau pinter. Ngerti wong akeh kita oleh lagi piye Kak, sampeyan anu piye mlebu swarga. Enggak. Ceritamu apa itu swarga swarga piye aku biasa ngulang ilmu ning dunya. Tapi dikon dhisik wong alim iki. Wong alim kuwi aku tapi iso ngulangke aku mergo jasane Pak kae wong sugih-sugih sing ndekno bodo aku terus gak digeno kae aku gak ngira iso ngulang. Aku mulane ben wong kae dhisik sing mlebu. Iki sering diceritakno wis jelas. Ya dan Durratun Nasihin. Jadi nek sing menangan disiki wong sing lomo, wong sing lomo disiki wong alim. Kok wong alim tau diapi-apian. Aku keri-keri ae kan malaikat aku iso mulang akeh mergo wong sugih sing lomo kan dalane kok aku iso mulang. Nek dikira kok ora iso kepuntal-puntal terus aku terus bahasane awake dhewe ngoten. Dadi akhire wong sugih sing lomo dibisikno ora karo wong alim terus wong syahid terus wong haji mabrur niku keutamaane umat Muhammad kata sangat intine di nas dicap khairu ummah saapi-apike umat biyen enak sing ibadah 80 tahun luwih ora leren ning dinati ning jero watu diterangno Bani Israil terus dijawab malaikat umatmu kuwi sing enak sing ibadah suwengi padha karo sing ulama Muhammad ngoten cara bahasa kita iku nemoni Lailatul Qadar. Lailatul Qadar iku ora perlu digoleki dicegat ora usah wong lakone apik bendina iku wis mesti oleh Lailatul Qadar. Ora nek cepat aku tak glek-glesuk kok malam 23 malam selawe aku tak tenangan lah kok. Wong kang wis nganti ibadah ngedoi dosa nglakoni kewajiban ninggal haram mesti oleh Lailatul Qadar. Iku dondone di antara khairul ummah. Terus kalau meneh keutamaan umat Muhammad. Meneh apa diarani khairul ummah. Nabi dawuh ulama ummati
Ka'ambiya Bani Israil ulama niku neng fadhailul ibadah enten kang kula tunasikin enten iku sering diceritakan Gus Bayan hadis iki. Nanti Nabi dawuh ulama umatku iku derajate kaya nabi Bani Israil. Nah, terus muridé Imam Ghazali iki kepethuk Nabi Musa protes dengan Kanjeng Nabi. Muhammad, gawe hukum gawe keputusan gawe statement cara bahasa saiki yo. Ulama umat padano nabi Bani Israil padano balaku golonganku iki yo. Wah, ora percaya aku. Tenang kok ora. Ya temenan akhirnya singkat cerita terus dicelukno Imam Al-Ghazali. Siji ditakoki. Iki sing bodho kaya kelas nabi Bani Israil iki yo. Iya, saja tak aneh. Sejenengmu sapa kan? Jawabane takon ngono. Jawabe Muhammad bin Al-Ghazali. Terus kakean cangkem kuwi. Aku takon jenengan sapa kok iso jawabmu dilendek maring-maring. Nah, Imam Ghazali ulama. Sing penting no, aku sing nakoki trimo kowe jawabku jlentreh omonganku Muhammad. Jeneng Muhammad ngono tok aku iso. Napa sampe jawab dawa-dawa dilendek iki. Ora salah kok bahasane dhewe ngono. Wong sing takon ning kowe kok tak jawab ngene. Biasa wajar ae kowe ditakoni Gusti Allah. Jawab ngalur dhewe. Mosok dek kapan? Dene nang Quran. Pas takoki, "Ora, nang sapa sing tangan temenmu nang tangan-tanganmu iku Musa?" Ditakoni ngono Gusti Allah jawab, ditakoni ngono jawab kan duwa. "Qala ya asaya atawakkal 'alaiha wa ahussu biha 'ala ghanami waliya wa fiha ma'arib ukhra." Sampai ana ditakoni sing kok cekeli tangan-tangan iku napa Musa. Lah kok den jawab iki tekan ngono tok wis ah. Lah usah blendeng kedawan lek njawab iki tekenku tanggo sukean, tanggo rusak wedhus, ya tanggo butuhan liyane waliya fiha ma'arib ukhra. Lah yang ngono tok jawabmu. Oh iya, ngakoni ulama Kanjeng Nabi, umat Kanjeng Nabi itu sederajat Nabi Bani Israil. Akhirnya Nabi Musa ya bisa bantah. Memang tenang bantahane disebutno ning surah Maryam. Wa matil kabiyani kaya Musa ditakoki ngoten nek Gusti Allah. Sing mbok cekel tangan-tanganmu ki apa Musa? Tapi jawabnya kan terus dibawa. Orang iki teken Gusti ora ngoten tok. Jadi, oleh ya asoya iki teken kula Gusti atau kau alaiha tanggo jukean wa usubiha ala ghanami ya tanggo rusak wedhus wal ya fiha ma'an buqodan kedawa jawaban ora dimulekno Imam Ghazali. Balik yang ayat dimulai. Umat Kanjeng Nabi sing apik iku dianggap sak api-api umat. Lah terus piye ahli kitab wong Yahudi wong Nasrani. Wong Nasrani iki sing akeh kok kafir. Upama dhewe gelem iman wal amanu kitabi lakana khairul lahum. Upama dhewe iman ngono jane ya apik. Wong sakurunge Kanjeng Nabi diutus iku wis percaya nek bakal nabi akhir zaman. Wis maca ning Taurat ning Injil keterangane. Nek bareng diutus dadak kafir, minhumul mukminun ana sing iman. Nah, di kitab ana sing iman, contohnya Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam itu pendhitane wong Yahudi mau ngalih kitab Taurat. Terus ngerti keterangan bahwa sebenarnya Nabi akhir zaman begitu Kanjeng Nabi diutus terus iman. Nah, Raja Najasyi itu Raja Habasyah sing tinggoni hijrah sahabat Kanjeng Nabi nek ke Habasyah itu saiki Ethiopia, Afrika. Raja Najasyi iku ya iman akhire mlebu Islam. Mula nalika sedo Kanjeng Nabi gawe kabar lalu, kabar pengumuman kematian terus salat gaib. Wa aktsaruhum fasiqun cuman sing akeh wong ahli kitab iku dadi kafir kabeh. Sing Yahudi ya Yahudi kafir mergo anut Taurat sing owah-owahan, sing Nasrani ya kafir dadi Kristen ya anut Injil sing owah-owahan.
Terus kelayan nurukum illa ada iki cek nerangno kelakuane wong Yahudi nek wong ahli kitab. Layan duru ora bakal bisa bahayani sapa Yahudi Nasrani ahli kitab kumeng sira kabeh illa ada kejaba nglarano nganggo lisan nganggo omongan. Wa iyu qatilu lan lamun merangi kumeng sira kabeh yuwalu mongko padha ngkurake kumeng sira kabeh al adbaro ing pira-pira geger utawa bokong sumala yang soruna nuli ora den tulungi ora menang sapa alkitab. Ini maksudnya wong ahli kitab, jadi sing diterangno iki wong ahli kitab wong Yahudi wong Nasrani lho. Tapi kok digerayang kira-kira kadang kala mirip kok ora mek awake dhewe. Wong ahli kitab iku wong Yahudi Nasrani iku senengane rese reko-reko nyantong tok. Kaya apa wani perang tapi didepi ora wani layan turu kumpul buat apa wae iki ora ngaruh nang awake dhewe nang Kanjeng Nabi ora ngaruh. Illa anda kejaba nglarakno nganggo cangkem. Ada iki nglarakno nganggo lisan. Jadi wanine yo mek nyangkem kok kadoan idang ule kedira iwan silit iku wong Yahudi. Ora nek alam saiki ambek wong sing seneng tumbak tujukan sing seneng dadi provokator elek-elek rono mrene. Kaya wani-wani mulai itu barang ditepi tenan ya iwan hukum ada barang melayu hibrid jadi kan kena di konten titik kabeh anggar ketoko kaya galak-galak cangkeme tapi ora wani ngomong mbek wong langsung wis sebab apa wae lah wani dengan ketoko weting sampai suci wong bapakne aku wajib weting tapi ora wani ngomong langsung ke depan wani ngablak sak dalan-dalan oleh pedok makanya pedok ISIS wajib kurang ajar pedok enggak dibeng ngomongnya redar dia pun terlalu becek tapi wanita apa ini gak ngapain lada otot tapi menyangkong tok layak dihukum illa ada mencangkong tok menggulak-gulak nganggo lisan nah wadiwe belum terima nganggo hati sing lembar layak dihukum kurang ngaruh kira-kira coba cangkem tok belum wanine omongan tok omongan yang kaduan rawani ke depan cepet tenan yang hibrid mungkin watake wong munafik Yahudi kaya ya dicepet tenan ya iwal kumul adubar melayu tantang lawaran ya melayu seorang yang wani menang itu waktu Yahudi mulai biyen nang khotbah iku ngancem-ngancem Kanjeng Nabi apa mateni apa nyedani Kanjeng Nabi diparani terus melayu dhewe nang jero beteng khotbah sing dijebol Sayyidina Ali. Nang Madinah ya ngono. Ora wani Madinah di pateni ya tok iman. Tapi ya nang dinti ya ning metena nek nang ngarepe kaya iya Jadi layak dulu illa Allah. Nah nganti wali depan ya bablas jual kumul adbar ora wani. Ayu kok itu juga kumul adbar. Angger wani tenang kalau ayu sohu orang yang menang ini disorot itu menang nih bosok perang. Jadi wani diperangi tenang di jebol bentengnya bisa dina Ali akhirnya ya tompas mata ini wong sing ra gelem dipateni terus menyerah membayar jizyah. Banyak duduk terus itu sifatnya orang Yahudi siapnya di sore ini duripat di gawe dipasang atau digawe oleh yang atas Alkitab apa al-dillatu rasa rendah rasa masuk ainama ing dalem dindine panggonan suku dan temu sapa ahli kitab illa bihablin kejaba kelawan tali iku diterangno nganggo sanepan tali minallah ya Gusti Allah wa hablin lan tali minan nas
nasi saking menungso. Ayat niki sering dienggo ceramah tukang pidato. Tapi kesyukur monggo wae. Jadi nek pengen ayem, pengen ora ino, kudu jalin hubungan vertikal dengan Gusti Allah, horizontal dengan sesama manusia. Kayaknya bener boleh nganggo bahasa rada intelek. Padahal konteksnya nggak seperti itu. Nek hubungan sampai Gusti Allah ilallah, wong iki minallah kok pitulungan saka Gusti Allah. Baik minanas ya pitulungan saka sesamane manungsa. Jadi konteks ayat ini mereka pidato sing koyo diomong kudu hablum minallah wa hablum minannas. Kita jelas tahu ngaji wong sing ngomong. Ora bukan ceramah. Kita harus menjalin hubungan vertikal dengan Allah dan horizontal dengan sesama manusia. Terus semangatnya wis apik bahasane terus pengunjungnya pada keplok-keplok. Padahal itu konteksnya ayat niki itu nerangno wong Yahudi. Lah nek wong Islam ora mirong gontok Allah ya menungso tok, tapi rahmatan lil alamin. Jadi wong Yahudi kuwi manggon nang ndi wae iku ngrasa asa, ngrasa ino, ngrasa mencekam kecuali ditulung saka pitulungan minallah. Hablun minallah ki sangka Gusti Allah ora ilallah. Nek para penceramah kan nek nerangno menjalin hubungan dengan Allah, nek ora ilallah lafate. Wong iki ping kok dari cara bahasa tata bahasa grammarnya itu dari sana ke sini. Sampai wong yang pitulungan sama wong enggak hablun minannas ora ilannas. Di mana hubungan dengan manusia. Jadi maksud nek kene iki dhek iso merasa aman nek gelem menyerah. Terus ana keaturane wong Islam ora gelem mlebu Islam kudu bayar jizyah. Jizyah iki denda pajak setiap tahun utawa semene aturane ngono. Jadi maksud hablun minannas di sini itu perlindungan sama pemerintahan wong Islam memberi kompensasi yang wong Yahudi ora dipateni tapi bayar jizyah tiap tahun sekian atau tiap 3 bulan sekian. Itu kan wajah pemerintahan Islam para sahabat dia diberlakukan jizyah. Jadi orang kan kurang tentang sosial hubungan dengan wong Gusti Allah kok benjane ayat niki. Mulane nah kene sing disebut kan loro kanggo wong Yahudi. Oleh pitulungan saka Gusti Allah. Jadi Gusti Allah sing maringi minallah. Lan oleh aturan pitulungan saka sesama manusa minannas. Hablum minallah hablum minannas iki ora hubungan sing diterapkan seperti para penceramah yang syukur muni mau boten jane. Tapi yo ya sing diceramahi ora mudeng. Mulane ya guyu lek-lek lucu. Barang itu apa nek ngene ngerti kae Mbak Mulyo. Oh, ngaji ning pengajian kok nek kiamat apa ya ora iso ngalim iso pinter ora iso. Wis kok penjenengan nang pengajian piye iki kok Jakarta kok Mekah kok. Iso pinter ora bakal, iso pinter kudu ngaji, lorokan ana kitab ora piyaine ana wektune sing dawa. Nek wong Islam ora mung hubungan karo Gusti Allah, tapi rahmatan lil alamin. Alam saat isine iku diciptakno kanggo manungsa. Manungsa keton dadi khalifah pengganti Gusti Allah njaga hukum ning bumi. Kabeh ning bumi digoleki karo manungsa. Jus 14 disebutnya yumbitu lakum bi isbihi zar'a wa zaituna wan nakhila wal a'naba min kulli samarat. Isen-isene bumi itu kalau Gusti Allah kanggo manungsa lakum mesti nganggo lakum zar'a tanduran jeneng para ijo nakhila kurma wal a'nab anggur wa min kulli samarat segala buah-buahan kanggo manungsa. Inna fi dzalika ayatal liqaumin yatafakkarun. Terus isore sakhara lakum laila wan nahara wa syamsa wal qamar. Bumi digawe rino gentenan iku karo manungsa, terus digawekno lautan saisine iku kanggo manungsa.
Mula manusia kudu ngomong alam nganggo kasih sayang, alas ya disayangi ora dirusak. Angger dirusak ya akhirnya alamnya rusak, sumber terap, cuaca panas. Kewan ya disayangi, mula kabeh kewan itu nek terus ayat 6 wadalna halahum terus no ya kan kabeh terjemahno. Mojo terus karo itu tapi asli. Walana lahum. Dadi raja kaya kuwi ditundukno Gusti Allah kanggo menungso. Kanggo menungso kabeh. Famin harukum sebagian ditumpakan di kendaraan. Famin hayakulun sebagian dibelek atau dipangan. Mojo Yasin terus ya berapa ayatnya akeh. Tapi ora kabeh. Kok raja kaya iku ora Gusti Allah ora ora ditundukno, awake dhewe kok iso ngalang sapi. Wong awake dhewe ringkek ambek sapi iso lagi gak pedet. Wis bluntungan diseret kok ora iso nggono sapi beranak sing gedhe. Nek ora Gusti Allah wis tundukno saeneke raja kaya. Bocah sing gak ngono gedene ditundukno Gusti Allah manut nek manusa nek kon dilatih kon niki kon sungo kon nyaduk bal. Muga kalau wis dinas Gusti Allah ditundukno digawe manut ning manungsa. Lan minaya ulun oleh dikanggo dipangan disembelih sing halal, ora sing haram dipangan. Kabeh digawe kanggo manungsa saene alam. Segara salah mutah iku ya kanggo manungsa lek jajal fil bari di amri kanggo manungsa. Nek mula alam saisine kudu dimong dikelola dengan rahmat, dengan belas asih, dengan kasih sayang. Orang yang tertuju dua titik Gusti Allah lan manungsa tok nek Islam rahmatan lil alamin. Jadi menyayangi kabeh isen-isene alam dikelola sapi-sapi. Cuma kebanyakan yang dipek hablum minallah wa hablum minan nas niki terus ceramah di elaborasi di kapitalisasi yang penting sing rumono yu ora dengar kabeh. Jadi ayat niki sing diterangno iku wong Yahudi belo Nasrani wong ahli kitab sing diterangkan ora bakal merasakan tenang. Jadi alaihimul zillah itu merasa asal. Ora bakal ngrasakno anteng kecuali dene oleh pitulungan saka Allah akhirnya gelem netepi tata carane Gusti Allah lan oleh pitulungan saka manusa nganggo aturan sing melindungi ngambil jizyah dijamin dilindungi keamanane nek biyen wonten iku jenenge jizyah utawa diyah. Ba'u bi ghadabin minallah Bahawan bodoh bali sokohan kitab Iwala bin kelawan bendu Minallah saking Gusti Allah Waduri balan dan pasang Kau tidak diake Alaihim ingatase wong ahli kitab wong Yahudi Nasrani Apa almaskanatu Rasa miskin, rasa kurang Jadi rasa miskin, rasa kurang Baik itu sifatnya wong Yahudi Nasrani ora sebate awake dhewe mulane awake dhewe aja nerok ora rasa kurang iku buat duwe motor 10 duwe sapi 20 duwe omah 15 angger duwe sifat maskanah rasa kurang ya melarat wong kurang ora ora nek mari kurange mati ya dadawi. Orang duwe apa-apa tapi nek antine rumangsa wani sugih ora butuh ya sugih. Wong antine ora butuh. Dadi papane sugih ambek melarat iku nek butuh ambek ora butuh. Angger kokean butuh kokean kepinginan kok duwe apa ya melarat. Wis salah 10 hektar umpamane. Omah tingkat pirang-pirang umpamane kok cek kurang cek butuh terus wae jenenge melarat. Orang tua tapi rakyat tahu suge hati, kalau dunia mesti bakal ditinggal. Lalu kepingin nanti rasa tuh kurang tahu. Waktu di paparan mas kanah di pasar rasa kekurangan terus.
Zalika utai mengkono-mengkono duribat alaihimu dilas banjur mau bianahum sebab setune ahli kitab iku kamu ana sapa ahli kitab ana iku yakfuruna padha kafir sapa ahli kitab padha ngufuri bi ayatillahi kelawan ayat-ayat Gusti Allah. Mergo pokoke sapa yang ora percaya be ayat Gusti Allah iki wong yang dene wong nek saiki kaya ngono dijelasno ayat ora percaya kena dibethekno wonge yo ngicipi rasa sing dirasakno Yahudi. Anggere kan yakuna bi ayatillah dituturi Quran kok ora gugu akhire yo ngrasakno balak kaya sing dirasakno Yahudi. Mbok kuwi apa wae apapun yang dimiliki, apapun posisinya yang terlibat alaihi muzillah iso dadi ngono, rasa asor, rasa gak tenang, rasa gelijakan, rasa kurang. Mergo kok gak percaya be ayat Gusti Allah. Lah nek diterangno ngono bener. Ora kok ora belum nawa belum nasi para itu seneng nek sakniki saiki mboten jane. Terus nek lakon sing elana waya keturunan padha mateni sapa ahli kitab al-anbiya pira-pira nabi tak tertang pengenane nika. Dadi nabi Bani Israil iku sing dipateni sing disedani iku sedina 70 nabi. Di antara sing disedani ya Nabi Zakaria dan Nabi Yahya terus Nabi Isa yang disedani tapi terus dirofak Gusti Allah. Lain maleni para nabi biwiri hakim kelawan tanpa hak ora kok kena kisos atau dihukum boten tapi mergo para nabi pun nentang kemungkaran. Zalika utai mengkono-mengkono yaktu nabi ayatillah iku bima aso sebab prono sebab maksiatil kitab bahkan ulama sebelah kita kono iku ya abaduna padha ngliwati wates kabeh anane wong kafir orang buku mau sebab mergo wong duraka maksiat ora nurut perintah Gusti Allah saya akeh maksiate saya atos atine saya pengatine saya ngliwati wates wadan ya abadu ora peduli hal haram ora peduli apik elek, ora peduli saru pantes. Pokoke sing penting ngudang nafsune, mburu kesenengane, ora peduli aturan etika, aturan atau krama masyarakat, aturane agama ora penting, sing penting terpenuhi hasrat nafsune. Padahal nafsu ora bakal sedadekno puas, saya dituruti saya rusak saya ngejur ke wong sing udah nafsu akhirnya bakal dadi mur sakatine dadi kafir kaya diterangno iki wae sawetawis dipikir mugi-mugi manfaat kita Allah bisa Rasulullah al-Fatihah A'udzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Amin. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimati subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma amartana bidu'a wa wa'adana bil ijabah wa ta'awunaka amartana fastajib lana kama wa'adana innaka la tukhlifu mi'adak. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Latif ya Khabir ya Sami ya Alim ya Mu'min ya Muhaymin ya Salam ya Dzal Jalali wal Ikram ya Aziz ya Jabbar ya Wahhab ya Qahhar ya Latif ya Qadir ya Alim ya Halim ya Rahim ya Wadud ya Arsyil Majid fa'alu lima yurid hadza halun la yakhfa ya Allah asyhadu an la ilaha illa anta ya Allah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma ya Allah ij'al hadzal majlis majlisan mubarakan nafiyatan nafi'an wa ikhwan dunya wa ukhra wa ij'al hadzal masjid masjidatan linaili ma'firatika wa rahmatika barakatika ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ij'al hadzal masjid mimman yastahiq
واجعل هذا المجلس وسيلة إلى سلامتك يا رب العالمين اللهم اجعلنا وأولادنا وتلاميذنا وتلاميذتنا من أهل العلم والخير والتقوى والقرآن والاستقامة والسلامة ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضرر والظلم والفتن هذا دعاءنا فتجب لنا كما وعدت إنك لا تخلف الميعاد سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين